Mi. Ya opo kabar kalung? Ya Allah payu Pak, 1450. Leh. Lah Lah kok gede koyo ngono iku. Mas enam sih. Aduh. Lah terus sik opo sampean? Jare nanti dibagi mbek Maknar. Ya ora kate ta aku. Apa masih wong ku ngamuk-ngamuk di sana aku ora ngurus. Wong aku sik kurang 550 ajenge Lah aku. iya. Aku sik tak parani nang omahe. Sojo. Aku sampean rong dina wis ben isuk kuwi aku budal rono. Ora ono areke. Ora ono. Iya lah wong kompor-komporku piringku. Hati-hati Kok kon kenanku dek gadekno kono. kon. Lah iya arekku kan tukang gaden ya Mi ya. Oh, kok iso Aku sih? wedi Mi ya opo Mi? Karo nandi arekku saiki yo sing Paling melarikan diri wedi sampean mbek Maknar. paling bondo-bondo wingi paling yo utang kabeh paling. Ya tak kira oh. Ngono kabeh arek kan wes. Tapi ya aku wis mbayangno gak kira lek akeh arekku Mi. Paling yo. Iya lah wong arekku biasane lek budekan ya. Jenenge utang ya nomor 1 lah dibayar. Iya. Tambah tuku mas-masan wingi Maknar yo ngono. Kok iso ora digagrat pisan gelange Lho ya. gelange pisan wingi Mi. Lho gelang ambek kalung iku gede. Lah aku tak pilih yo sing gede ta asli pikir yo payune akeh ya. Tibake. Dene Maknar pan mek 1450 ya Allah. Wis ngene Mi engko aku tak rono ya tak deloki meneh arek iki. Yo Wis sampean aja melok engko lah. Sampean melok arek melarikan diri meneh. ngono ah. Iya engko tak deloki meneh. Sik ngono. Aku mek Aku mikir tak ngene iki nyiapno. komporku Mi. Apa oh? Kok delok digadekno ya opo arek. Jelas iya wong arek saiki minggat kon pokoke lek ru arek wis langsung ana omahe. Iya wis. Wis lek ngono aku te nyiapno mangane apa yo? Oh ya wis Mi. Ya wis.